jawarane sumber sewu tuku nanas. Eh iki ana pantun baca iki ana pantun baca tuku nanas nek tukang lele yo aku kapanas jonmu sepele go masuk hampir masuk pacu pacu lagi masuk agak ini bau bau pantune iki lho pantune. Hei rungokne pantune yo. Tuku sayur ning pasar wage. Iki ngajur ra ngomong e. Sing ngerteni ta manajer iki lho. Uga terus. Ayo. Ayo. Maju, kabel-kabel maju. Piye? Kene kono sa. Kalau wis sampe gedang putar. Maju, kabel maju. Maju. Kabel maju. Biar masyarakat yang menilai engko aku ku jalu siti tok tepuk tangane ngono oke dinar siti Pak Herman
tepuk tangan di Sinar Musik Sang Beton Jawa Timur. Iki lho Jawa Sumber Sewu, maskotnya Sumber Sewu. Sinar Musik maju. Siap, maju. Kasih Pak Mas Arif. Mas Arif. Oke.
Bye.
lo tim sotok mas. Ayo lebar duit. Iki tutusan banget. Kabel jempre wis ah. Kabel jempre cepet kok, kabel jempre. Sinar ho, sinar ho. Aja sita ora kayu. Kabel. Aja sampe iso metu. Tangune aja ati luwo. Tetep ning pojokan wae. Ono. Gun. Se. Kabel. Tolong kabel. Kabel jempre. Iki kabel jejer ora kabel sisan. Kasih. Buat beli lote. Spek Eropa, ayo, tangani. Thank you.
Yeah.
maju maju. Hei, besok sinau nih. Ini udah beli cabai. Hei, sinau nih. Tepuk tangan nih, saya menang. Beli apa mau maju? Beli tempat, beli tempat sih. Hop hop, hei masalah beli. Oke, hei, 5 juta nih. Dari guys, dari Civic.